Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning Gusti Astawa hababar toyo anggawibowo. Lumintang sak. Lumintu saha lumintir dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Subrabah kula warga warasing sagung dumati. Lestantun Raharjo para sesepuh yang pilih sepuh ingat batah tidak akan beringwara ingka utama kirario tepo palu pining putro langbaya para wali seomora ulama ingat pantas pinundi nyating kitab bayu ning ilahi ingat tak tuhu luhur ing putih salam dan terbatik projo satiari ing negari wadar ing telakah dusun bido desa Purwocati padrani pun bobo kades bobo sekdes bobo kabus
Bawang arwi soho sak sojang kerawat ibut ingang sak puhubang tersulu garsonon. Perokatan wadjo matjo tumaruno ingang pangsah sinangeting malam sinangeting kadangan soho tinangsulan raus pasadirian rinunci sekaring kastrisman. Biru galipun dumaten panjalipun simbah suyoto minonggo sesepuh adat wonten ing dusun Tenggo ingkang sak tuhu kinabekten. Dumateng panjalipun Bapa Kurmaeni ingkang tansah tuku berarti ingkang dahar kinurmatan ugi sedaya para kadang Sutrisno budaya andi luhur ingkang tansah memetra madawaning budaya tulus ingkang sae ingkang pantes nampi pakurmatan. Panjalipun Bapa Sulaiman minangka sesepuh rukun muda ugi ingkang tahat kinurmatan. Kawula-kawula dumateng panjalipun Lengger ingkang ayu saha cantik praati ingkang jahat kinurmatan ugi. Saya para kakung miwah putri ingkang jahat kinurmatan saha sutya ing budi. Kalau berumia semoga kita tansah sarang-sarang dari akan muji syukur kunjung dumateng Gusti Kang Molagung. Nengge Gusti Kung minongko sumbering sumber hanyu bering sekabahani sumber nengge Allah Subhanahu wa ta'ala. Kasih nasa pun babar kanugrahan ingkang maurahan peparing ketiatan sohgarah kawinu dengan satu mahtar dengan satu yor darah sangkulo sakit kembal manunggal wajan ing papan pahargian beriko kati ingin nanggul suko dana bersuki. Rahmat kami Allah Subhanahu wa ta'ala mugi tetap lilu berno dumateng priyago tetunggulani manusia sosialing bumi mestikaling jagat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa ta'ala dalah keluarga sak pendara itu ikan tansah karena durang kebayong pitulunganipun utawi syafaatipun wiwit wonten donya dumugi ing dalan sak mangke. Amin amin Allahumma amin. Para rawuh kakung liwah putri ingkang tansah sinugodha ing panghormatan ing mriki kula boten sanes setulis saking sedaya para kadang rukun muda saha sak rombongan bireh anggenipun sak mangke giaran rukun muda anggenipun peparing panglipur sak mangke kathah kalepatan saha kirang mahanani kirang trapsila saha kirang wicaksana kula minangka sesulih saking sedaya rukun muda tansah nyunaken ajeng pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun lan saking sedaya para kadang rukun muda sangat ngaturaken agung panuwun ingkang mantun pepindhan dumateng panjenenganipun Bapa Kurmaeni anggenipun gadahi hajat anikahaken ingkang putra kala wingi mugi-mugi saking panjenenganipun Bapa Kurmaeni sedaya para pirangaken kekalih dhumateng keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Para kakung saha mewah putri ingkang tansah sinugodha ing panghormatan saking kula minangka sesulih saking sedaya para kadang rukun muda namung badhe mawanti-wanti sedaya para pengombyong utawi pengunjung mugi-mugi kula titip sumangga dipunjagi keamananipun dipunjagi keamanan piyambak-piyambak langkung-langkung dumateng sedaya warga masyarakat dusun Tenggo. Boten wicaksana kula anggenipun matur kathah saha panjang lebar tansah nyuwun agunge pangapunten. Kanthi kula pungkasi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga kanthi sesanti pamiyaing warna kinarya sarana hambemayu ayu ing satomo. Sumangga dumateng Bapa Prajoga ing
awit. Thank you.
Thank you.
Thank you.